kondi target. Oh. At-targhibu ta'i pendedemen fi talqinil muhtadiri ing dalem nalkin. Nalkin iku mulang. Mulang ing wong kang sekarat pati, orang yang meninggal, mulang la ilaha illallah. Ai wa Muhammadur Rasulullah. Wa fi tasyi'il mayyiti lan ing dalem martelaken ngiring mayit. Ngiring niku nggih ngetutne mulai rumah duka ngantos tempat dikubure mayit. Wassholati lan martelaken nyolati alaihi ngatasi mayit wa khuduri dafnihi lan nedemen ing dalem ngadiri pemakaman mayit, ngubur mayit. Wassodakoti lan sodako anhu saking jadi gantine mayit. Walwuku filan kandek inda kobri ing dalem sandingi kuburane mayit. Waddu'a ilan dungaken lahu maring mayit. An Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu kola kola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakinu mautakum la ilaha illallah. Lakinu padha mulango sapa sira kabeh mautakum ing pira-pira wong kang arep mati sira kabeh. Mulango la ilaha illallah ing la illallah. Niku dari ulama ya, la illallah Muhammadur Rasulullah. Rawau ngriwataken hadis sapa Muslim Imam Muslim. Nah sing dadi bedane ulama niku ngeten. Lakinu mautakum. Mautakum niku kan mestine jamae lafat mayit. Mayit niku wong sing wis meninggal. Lek mautakum berarti orang-orang yang telah meninggal. Ning kadate ulama niku ndawaken maksude mautakum niku orang yang akan meninggal. Senes orang yang sudah meninggal tapi orang yang akan meninggal. Sami teng Al-Qur'an Allah nate ngitapi teka kanjeng Nabi, innaka mayyitun wa innahum innaka la mayyitun wa innahum la mayyitun. Kowe mayit karepe ya, kowe Muhammad ya bakale wong sing bakal mati. Senes wong mati, wong tasik urip kanjeng Nabi tasik urip dikitapi. Mereka orang-orang kafir juga akan menjadi orang-orang yang mati. Nah, karena itu maka kalau mentalkin orang yang mau mati dengan ucapan la ilaha illallah niku ulama sepakat ngarani sunat. Lakinu niki perintah. Perintah niku umume nuduhaken wajib. Ning teng mriki maksude nuduhaken sunat. Dadi lek tiyang sing arep mati terus diwarai la ilaha illallah atau Muhammad la ilallah Muhammadur Rasulullah niku sunat. Ulama sepakat ngarani sunat. Sing dadi beda pendapat niku lek wis mati niku sik sunat ditalkin napa mboten. Nah niku sing khilaf. Sebagian dawuhaken mboten sunat, sebagian dawuhaken tasik sunat diwarai la ilaha illallah senajan wis mati. Ewu khilaf ulama. Alasane sing mboten sunat dawe lakinu mautakum niku ya wong sing arep mati. Lah wis mati nyapa kok diulang. Dawe sing ngarani sak sampune mati ya tetep sunat ya mergo ngelingaken dateng mayit niku wau. Senajan wis mati ning bakale kan ditakoni karo malaikat sehingga sik sunat ditalkin. Rawau riwayataken ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim.
Wan Muadzin radhiyallahu anhu qala qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah enten sing mangkana akhiru kalamihi la ilallah dakhala jannah. Jadi saged diwaca rofa, saged diwaca nasab. Lek rofa ngeten. Mantai sapane wong ku kana ana apa akhiru kalami, akhir ucapane man iku la ilaha illallah. Lek nasab, mantai sapane wong ku kana ana iku akhiru kalami, dadi akhir ucapane man apa la ilaha illallah, ucapan la ilaha illallah. Dakhala muka manjing sapa man al jannata ing swarga. Bakali mesti mlebu swarga. Lek sing nalkin wau sing ditalkin cukup la ilaha illallah nggih. Lek tiyang sing ajeng mati wau nalkine cukup la ilaha illallah. Boten perlu ditambahi Muhammadur Rasulullah. Cukup la ilaha illallah. Tapi lek hadis niki mangkana akhiru kalami la ilallah engkang dawaken ai ma'a Muhammadur Rasulullah. Sapa wonge akhir ucapane la ilallah Muhammadur Rasulullah mesti mlebu swarga. Niku pun jaminan. Mergo mboten enten napa nggih amal niku sing ngungkuli abote timbangane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sehingga lek wong ku kok akhir ucapane saged la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis jaminan mesti swarga. Teng hadis riwayat Imam Ahmad niku enten dawuh innallaha ini dawuh kanjeng Nabi niku innallaha sayukhallisu rajulan min ummati yaumal kiamah ala ru'usil khalaik. Ya kanjeng Nabi so bakali Gusti Allah akan menyelamatkan seorang laki-laki dari umatku di hadapan manusia. Allah mau mempertontonkan akan menyelamatkan seorang laki-laki dari umatku di hadapan semua makhluk. Payung saru alaihi tis'an wa tis'ina sijlan. Terus digelar niku diajukan kepada wong niku wau 99 peti puluh sijlin madul basor. Dawane angsak peti niku catetane niku sak pendelenge mripat. Rupa catatan kesalahan. Mergo wong niku wau umure dawa salahe mboten karu-karuan. Sehingga diibaratkan Kanjeng Nabi catatan amale iku 99 peti, tiap sak catatan niku sak pandelenge mripat saking akehe kesalahan. Terus kali Gusti Allah ditangleti tiyang niku wau. Atung kiru hada. Catatan-catatan iki deloken, enek sing mbok ingkari apa ora, enek sing gak mbok akoni apa ora. Ditingali kabeh nggih persis sesuai kali sing dilakoni. Kok menjing wong niku lek teng akhirat diwehi eling napa mawon sing nate dilakoni. Lek jaman yang donya niku kan kadang sing wis dilakoni sediluk mawon pun lali. Apa mana saya rotok suwi, apa mana utang, segampang lali. Elek pun teng akhirat, nopo mawon sing kita lampai, apakah itu baik ataupun buruk, niku kabeh memori niku dihadirkan teng pikirane menungso, sehingga iling kabeh. Hingga ketika ditampilne 99 buku catatan sing amal mboten sae, ditangleti Gusti Allah, enek gak diantara catatan amal sing ora api iki sing tau sing mbok ingkari, sing ora mbok lakoni. Diling-eling kabeh niku persis. Sehingga tiyang niku wis nyerah.
la mboten Gusti sedanten niku persis sesuai sing kula lampahi. Gusti Allah sik nambahi malih. Adzulamaka kata patuka. Apa malaikat-malaikat sing bagian nyatet amal elek enek sing kleru lek nyatet. Engko bae malaikat-malaikatku sentimen karo awakmu. Sehingga catatan-catatan elekmu ditambahi utawa enek amal elek sing gak mbok lakoni tapi dicatat karo malaikatku. Tiyane pun jawab mboten Gusti. Sing dicatat malaikat niku sedanten persis sesuai kalian sing kula lampahi. Sehingga kiambe pun nyerah. Napa mawon sing ajeng ditimpakan Gusti Allah teng kiambe, kiambe pun nyerah. Wong catatan amali mboten karuan-karuan kathah. Tapi dai Gusti Allah walaka hasanatun wahidah. Tapi kowe sik duwe keapian siji. Terus Gusti Allah niku maringne dluwang cilik catetan iki lho. Amal apikmu siji sak dluwang. Deloken. Wis didelok enten tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yang terkandawakan la ilaha illallah. Tiang ini pesimis. La kagem nopo Gusti. Wong namung diluang setunggal. Tapi catatan elek kula niku 90 songo pedi sing kathah mboten karo-karuan. La namung diluang setunggal ajine nopo? Wis saiki delen nyang timbangan. Ketimbangan piringan sing setunggali pun diseni sang puluh songo peti kesalahan sing timbangan amal api dilungene isini lasak diluang niku akhirnya dideleh teng piringan sing setunggali sing dateng amal api dari Kanjeng Nabi fatosat asijilat wasakulat albitokoh catatan sang puluh songo peti wo langsung munggah. Sing enten dluwang la ilaha illallah langsung ambles. Artine 99 kesalahan sing mboten karo-karuan sik kalah bobote kalian kebaikan sing rupa ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mergo tiyang niku uripe mboten nate nglakoni barang sing mboten sae mboten sing sae kecuali pernah mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sing betul-betul metu king ati. Nggih perlu nggih. Muni wiritan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tapi sing bener-bener metu king ati, mboten namung teng lisan tok. Nah iki duwe amal sitok sing ngoten niku langsung 99 niku kalah kabeh kalih setunggal amal niku. Ana Kanjeng Nabi dawuh mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Wong kok akhir ucapan iso la ilaha illallah wis kena dijamin mlebu swarga. Wis mesti mlebu swarga. Enten kalane langsung mlebu swarga masabiqinal awalin. Enten kalane pun ajeng mlebu neraka tapi disyafaati kalian Gusti Allah utawa disyafaati salian Kanjeng Nabi kados niki wau. Harapane wis tipis 99 pedi kesalahan tapi karo Gusti Allah disyafaati diduduhne amal setunggal sing sae ngene iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sehingga akhirnya selamat mboten sios mlebu neraka. Nah niku maksude mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhal jannah. Pokok ucapan ini betul-betul metu king ati, insya Allah tiang ini selamat. Isku sunudan mawon, sunudan mawon. Odei Kanjeng Nabi wingi kan layamu tanah katubum illa wawa yuk sirudan billahi. Ojo nganti kue mati kecuali husnudan yang Gusti Allah. Karpe lek wong wis kira-kira arep mati niku pun nganti suudan ta Gusti Allah. Umpama dikei ora ya kon husnudzon awan. Mungkin lara iki kangge
kebaikane ki ambae. Gusti Allah karep aku lara, ya tujuane mesti apik. Mungkin nggih nglebur dosaku. Mungkin nggih ningkatne derajatku. Iku namine kusnudzon. Wong lek kusnudzon karo Gusti Allah ya apik. Ana inda gemni abdi bi. Aku iku pokok sesuai karo ndone kawulaku. Lek kawulaku kawulaku karo aku ndone apik, ya aku apik. Lek ndone elek, ya engko oleh balasan sing boten sae. Mari we yakin mawon, wong wis muni la ilaha illallah niku mlebu swarga. Rawau ing hadis sapa Abu Dawud wa Ahmad wal Hakim wa qalan dawu sapa Imam Hakim sahihul isnadi yaiku kang sahih isnadi wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taisa pani wong kusaida ngadiri sapa man al jinazata ing jinazah atau jenazah sami. Ini cara lugat bahasa Arab sing paling fasih sing afsah. Niku diwaca jinazah utawa jenazah niku sami. Maknane mayit sing sampun enten teng pendosa. Niku namine jenazah atau jinazah. Lek durung dilebokne pendosa, niku namine nggih mayit. Tapi lek dilebokne pendosa, wis dikek pendosa niku namine jenazah atau jinazah. Niku cara bahasa Arab sing lugat sing afsah. Lek sing lugat boten afsa enten sing bedakne lek jenazah niku jeneng mayit sing enten pendosa, lek jenazah jeneng pendosa sing mayit enten teng mriku jeneng pendosane. Jadi lek pendosa dereng enten mayite namine naksun. Lek sing enek mayite jenenge jenazah. Nah, niku sebagian, tapi kata-kata ulah, kata-kata lugat sing afsa jenazah niku jeneng pendosane tapi jeneng mayite, mayit sing pun enten teng pendosa. Kata yusolliya sehingga den salati apa laiha ing atase jenazah lan jenazah palau mongko iku tetep keduwe man qiratun tai ganjaran sak qirat. Ana Nabi nate dawuh, sapa wong gelem nekani jenazah terus gelem nyolati. Karepe ana wong mati gelem teko terus gelem melu nyolati. Iki dari Kanjeng Nabi palahu kiratun oleh ganjaran sakirat. Wa man taisapani wong kusaida ngadiri sapa man haing jenazah katta tubana sehingga den kubur sapa man palahu mongko iku tetep diman kirataoni tairong kirat. Lek mulai nyolati kiambake enten terus tetep ngenteni ngantek mayit dikubur dawuh Kanjeng Nabi oleh ganjaran rong kirat. Kila wa mal kiratoni. Bahasa kirat ini bahasa sing asing mungguh para sahabat. Bahasa sing napa nggih? Umume wong gak kenal kirat sehingga sahabat niku tanglet Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kiratoni niku napa? Dua kirat niku napa maksudnya? Kala dawuh sub Kanjeng Nabi mislul jabalaini yaiku padane gunung loro al-adhimaini kang agung karune. Kirata niki kaya gunung loro sing gedhe. Karepe lek wong niku nekani jenazah terus gelem nyolati terus bar kuwi kok mule niku ganjarane sak gunung siji. Lek ngenteni ngantek mayit dikubur ganjarane rong gunung. Orang gunung sing gede, karena ganjarannya kathah koyok gede ini gunung sing gede. Muttafaqun alaih ayyadal qadis kang disepakati opalai ngatasi al warawawulan riwatakan yang hadis sopan nasai imam nasai wa naisyatalan dan riwatakan sayin syaitan syar radiyallahu anhuma radiyallahu anha. Kolat ngendika sapa Sayyidah Aisyah, kolat ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma mim mayyitin ora ana utahe mayit yusolli kang nyolati. Alaihi ing atase mayit sapa ummatun umat. Mati karepe jamaah. Sekelompok orang, itu nang sini umat.
minal muslimina saking rong Islam ya bluguna kang temuka sapa umat mi'atan ing 100 kulum utais kabane umat iku yasfauna podo nyafaati sapa umat jalo akan syafaat sapa umat lau karna are mayit illa sufiu angin den trimo syafaati sapa umat fihi ing dalem mayit. Jadi lek enek wong Islam mati sing nyalati dari kanjeng Nabi kok nganti 100 wong 100 mau podo ndungani mayit supaya selamat. Niku dari kanjeng Nabi mesti diterima karo Gusti Allah. Yasfa'u niku ndungane selamat kan. Lah wong lek nyalati mayit kan mesti ndungaken Allah maghfir lahu warhamhu wa abi wa wan. Wae dene Allah matahrim ajro. Iku jenenge podo karo ndungane selamat mayit. Kok nganti sing nyolati 100 niku wis mesti diterima kali Gusti Allah. Ngelek kabeh ndungane selamat ya wis mesti mayite selamat. Mesti insyaallah mayite selamat. Rawau ing hadis so Muslimun Imam Muslim wa Ahmad lan Imam Ahmad wa Nasa'i lan Imam Nasa'i. Senajan mayite niku ahli maksiat. Senajan mayite ahli maksiat. Ora mergo maksiate, ning mergo sing ndungane niku. Gusti Allah ngajeni wong-wong sing ndungane teng mayit niku. Sehingga tetep selamat mawon. Ya yo pejon lek wong sing mayit mboten sae, ning sing ndungane kathah, ya insyaallah tetep selamat. Iku bejo-bejone. Yo pancen dikarepne bejo karo Gusti Allah. Wes sing gerane wong gelem teko nyolati ya Gusti Allah. Berarti Gusti Allah karep api teng mayit niku. Rawahu Muslimun wa Ahmad wa Nasa'i wa Tirmidzi wa indahu mi'atun fama fawqaha. Riwayat Imam Tirmidzi 100 sak pendukur. Mengke menurut napa niku riwayat lintu niku 40. Napa niku riwayatipun wa fi riwayatin niku arbauna. Pokoke nek 40 wong sing ndungane selamat insyaallah mayite selamat. Kok biasane lek wong 40 sing ndungane mayit niku salah sisine nek waline. Nah, lek sing ndungane wali ya mesti ditampa kalian Gusti Allah. Wa'an Abi Hurairah. Niki karepe sunat wong niku lenek mayit gelem nyolati. Ngekeh-ngekehne wong sing nyolati jenazah. Mergo lek nganti 40 kabeh ndungane api niku insyaallah mayite nggih selamat. Tur niku ya sunat lek enek wong meninggal lek iso melu nyolati. Kersane sok lek mati ku ya wong-wong padha gelem nyolati. Lek wong kasing nyolati ya insyaallah dadi jaminan slamete minjing teng akhirat. Wa Nabi Hurairah talan den riwayataken saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa kanjeng Nabi idza mata ing dalem nalikane meninggal sapa ibnu Adam anak turune Nabi Adam ing koto amoko pegot apa amalu amali ibnu Adam illa min salasin kecuali saking tiga hal jane mboten tiga hal samawon kathah tapi sing pas ngriki sing didhawuhne Kanjeng Nabi tiga hal niku lek wong wis mati tetep sik oleh ganjaran. Oh ganjaran itu kan kaitannya kali amal. Lah wong lek mati kan mboten saged amal. Sehingga pun mboten saged nambah ganjarane amal. Tapi lek kiambai gadah tiga hal niku, kiambai isih tetep angsal kiriman ganjaran senajan pun mboten ngamal. Sing pertama sedaqotin jariyah. Sedaqotin jariyah ini kata-kata ulama ndawuhaken maksude wakaf. Kanthi wakofan
ana pemawon. Nah niki selama wakokane tasik dimanfaataken tiyang, niki ambae tetep angsal kiriman ganjaran senajan wis mati. Au ilmen utawa ilmu yuntapau kang den manfaataken apa ilmu atau ilmu sing bermanfaat. kata ulama-ulama sing ngarang kitab, tujuane ben dadi tinggalan amal. Kersane sak sampunipun meninggal tetep oleh manfaat. Yo ora kudu ngarang kitab, pokoke duwe ana lek wong Islam gelem duwe penemuan sing memberikan manfaat wong banyak. Wah itu ya oleh ganjaran terus. Ora kudu niku. Awaladin utawa anak sholikin kang soleh, yatku kang dungaken sapa waladin sholikin lau maring mayit. Utawa gadah anak sing soleh. Nah, soleh niku dalam pengertian bahasa niku biasane diartikan alqaim bi hukukillah wa hukuki ibadihi. Tiang sing saged menjalankan hak-hak Allah lan hak-hak sesama manusia. Kamane tiang sing apik secara ritual lan apik secara sosial. Niku namine saleh. Asal artine ngoten niku. Ning teng mriki dawuh ulama sing dikarepne saleh niku pokoke muslim. Pokoke Islam. Ora kudu soleh-soleh tenanan, ora kudu ibadah apik, ora kudu pokoke duwe anak sing Islam. Terus sing gelem ndongone teng wong tuane. Najan anake mboten karu-karuan, pokoke sik Islam, sik gelem ndongane nyang wong tuane tetep angsal manfaat. Kedonga niku sing paling dirasakne wong tua niku dungane anak, dungane putu. Ngono. Wong iku menawi wako walatin binten bisa. Nggih. Nggih. Walat niku namine anak. Lek lanang niku namine walatin ibnun. Anak lanang niku namine ibnun. Anak wedok niku namine bintun. Lek walat niku anak. Nah, anak niku namanya walat. Berarti saged putri utawa saged jaler utawa setengah jaler setengah putri. Niku sami mawon. Niku namanya walat. Enggan ge enten sih sing. Niku ya tetep manfaati teng wong tuane. Pokok gelem ndongane wong tua, wong tuane tetep angsal manfaat. Wong tua ini gak boleh nesu-nesu tentang anak. Sak piro nakali anak pun nganti nyabdo-nyabdo tentang anak. Ya itu tetap titipan Gusti Allah, tetap didungani muka-muka diparingi pituduh kali Gusti Allah. Muka-muka diparingi waras, diparingi sak terus. Bab anak itu senajana ngoten iku lek ndungane wong tua tetap wong tuane ngerasa manfaatin. Rawang riwayatane hadis so Muslim Imam Muslim wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wal Bukhari fil Adabil Mufradin kitab Adabil Mufrad wa an Abi Amrin wa Kila Abu Abdillah wa Kila Abu Laila Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu qala kana ana sopan Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ila parogo ing dalem nalikane rampung sapa Kanjeng Nabi mintafnil mayiti saking ngubur mayit, mayit pos diuruk, urup ya. Lek nguruk pun selesai. Waqofa mongko kandhek sapa Kanjeng Nabi ali ngatasi mayit. Kanjeng Nabi boten langsung wangsul. Wis diuruk, wis mari, niki Kanjeng Nabi boten langsung wangsul. Tapi Kanjeng Nabi tetap teng kuburan. Wakolan dahulu sama Kanjeng Nabi. Jadi wakopan itu tetap meneng sedilu, buatan suwe. Wakolan dahulu kau Kanjeng Nabi istighfiru nyuwono ngapuro sopo surokape Allah yang Gusti Allah
li akikum maring sedulur sira kabeh. Kowe njalukno ngapura nyang Gusti Allah nyang sedulurmu sing mati iki. Kare wong sing mati iki. Astagfirullah li walahu atau Allahumma fir lahu warhamhu. Niku namine nyuwunaken ngapura teng mayit. Wasalu lan nyuwono sapa sira kabeh lau maring mayit at-tasbita ing den kukuhaken imane, den kuwataken imane. Lan jalukno nyang Gusti Allah supaya mayit iki diwehi keteguhan ati menghadapi pertanyaane mungkar nakir. Mula nakir lek teng Jawa enten man robuka diwarai man robuka man nabi yuka niku penjabaran saing tasbit ya. Oleh ditekoni malaikat mungkar nakir ora usah wedi, ora usah kuatir. Senajan sing muni ya orang tahu ketemu malaikat mungkar nakir. Pomoro tenan ya orang mesti ora wedi. Nah, ini kan jawab nggak takok iman robuka. Jawab Gusti Allah lan sak teruse. Niku mergo diantarane niki wau. Kanjeng Nabi dawuh sawuse mayit dikubur selesai kanjeng Nabi ora langsung wangsul tapi pesen nyang sahabat. Mayit iki jalukno ngapura. Pes jaluk nyang Gusti Allah supaya diwehi kekuatan, keteguhan hati menghadapi pitakone malaikat mungkar nakir. Fain nau mongko temusne mayit al anai dalam saiki kuyus alu lagi dentakoni sapa mayit. Mergo mayit iku saiki atau mungkin bar iki ditakoni malaikat mungkar nakir sehingga jalukno ngapura, jalukno keteguhan hati. Bab wong niku dadi mboten pede niku mergo terlalu akeh dosane atau akeh kesalahane sing rumangsane durung ngapura Gusti Allah. Nek njalukne ngapura teng Gusti Allah. Wis di ngapura karo Gusti Allah, mayit niku mesti pede ngadepi malaikat mungkar nakir. Lek dijalukne karo wong-wong padahal kados kala wau. Lek enek wong sing nyolati utawa wong sing njalukne yang kuburan punjul petang puluh ya mesti karo Gusti Allah diterima, mesti di ngapura. Lek wis di ngapura Gusti Allah, mayit iku dodone padhang. Nah, sehingga ketika ditakoni malaikat mungkar nakir ya piambake biasa-biasa mawon, saket-saket mawon. Tapi lek dosane dereng di ngapura Gusti Allah mesti wedi, mesti wedi. Mesti wedi kan malaikat. Enggak pesen Kanjeng Nabi, kenyuwunaken ngapura, kenyuwunaken Gusti Allah supaya diparingi keteguhan hati. Rawau ngriwataken ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud. At-targhibu taikun dedemen bisabri dalam sabar. Liman kedhi wong mata kang meninggal la kedhi man. Sapa mayitun mayit au usiba uta den kenani bila iso man bi musibatin kelan musibah. Jadi menjelaskan anjuran-anjuran sabar bagi orang yang napa niku ditinggal mati atau terkena musibah. Wafi takziati lan ing dalam takziah. Takziah niku ngergo-ngergo. Ngergo-ngergo niku menghibur wong sing kenging musibah supados mboten susah sing berlebihan. Watar ibu. Susah niku mesti wong kenging musibah niku mesti susah. Nah sing mboten angsa niku lek susah terus ora dimpet. Lek susah niku wis mesti wong kenging musibah mboten enten mboten susah. Kanjeng Nabi niku ditinggal yogane nggih mrebes. Susah. Niku mboten ana apa susah niku. Sing penting mboten natusaken susah sing berlebihan sing akhire malah mboten nampi kalih takdiri Gusti Allah. Lah niku sing mboten angsal. Jadi susah niku barang sing napa nggih. Mboten saged ditolak. Kadung teko ya mesti susah tenanan, tapi susahe mboten mboten dituruti, mboten dijarne. Tapi direnggo-renggo
khususnya awak dhewe sing ngrenggo-ngrenggo bahwa niki musibah niki dugine saking Gusti Allah lan sakrus. Sehingga susahe mboten berlarut-larut. Tapi lek susah terus didramatisir malah kiri mboten nampi takdir Gusti Allah lan iso dadi masalah. Wat tarhibu lan medeni-medeni minajazai saking ngersula. Nah, ini karpe ngersula sing dadene ora trimo kalian takdir Gusti Allah. Wasakil juyubi lan nyuwek bulun kelambi. Niki jaman jahiliyah. Termasuk wong lek susah nemen. Dan niku diantarane kelambi-kelambine niku disuwek-suwek. Untuk menunjukkan kiambe ini susah tenanan, kelangan tenanan. Lah model ngoten niku cara agama Islam mboten sae. Mboten sae. Walat mil khududi lan napoki boro-boro pipi. Lah termasuk tradisi jahiliyah. Lek susah niku pipine ditapul. Karo nangis-nangis karo ditapul. Lah niku model-model jahiliyah. Wa ghairi dalika lan yani mengkono-mengkono sakil juyub. Jubub sakil jujub walat mil hudud kola dawu sepolo ta'ala mundur sepolo walana bluwan nakum misyai'im minal khawfi wal ju'i wa naksi minal amwali wal angkusi was samarot wabas siris sobirin walana bluwan nakum lanyakti bakal apa ini nguji tem apa ini sak kawan-kawan. Dan kira-kira langgeng nyuwun apa teneng kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.